Monggo Lek. Kompak suwo Katipung Naruto. Alhamdulillah sugeng rawuh wonten Kota Brem dan Kota Pecel Medion Lek Marwata. Alhamdulillahirabbil alamin. Selamat kosok wangsulipun panjenengan sugeng to. Nggih, kula senes sugeng kula Cahya Kuntadi, Lek. Sampeyan kok yang ngundang aku ya sugeng. Mau ya sugeng rawuh ngunekke aku. Tegese Kula ini ngajeni sebagai anak muda kalian para pinisepuh, carane ngajeni kados mekaten ngoten niku. Lagi petuk iki kok ya wis nesu lho sampean. Mboten kula niku memang jenengan wau ngaturi sugeng rawuh kula sugeng kagem panjenengan jeneng kula sugeng kula Cahya Kuntadi. Sik mumpung ketemu kalian jenengan gandeng panjenengane pinisepuh kula tak nyuwun prisa. Sing bener niku wilujeng rawuh napa sugeng rawuh? Sugeng rawuh. Mboten wilujeng. Mboten. Dasare pripun? Dua kata itu secara etimologi. Waduh lah iki ya jan wis. Lah iki ra nyandak aku genah. Dhuwur menek kambil. Itu perunutan bahasa. Heeh. Basa loro niku ora entuk dipisah. Saniki nek padane aja dipisah-pisah wilujeng dalu. Njek nek ajeng ngomongke pagi-pagi buta niku pripun? Esuk-esuk picek ngoten. Iya. Nggih ora iso dipisah ya, Lek. Mboten dipisah. Nggih. Sing iso ku ya nek bahasa Indonesia sing dipisah iki. Umpama nek misale tabungan karo celengane padha. Ya ora. Lho padha tabungan karo celengan, misale kaya bapak duwe celengan. Ibu padha karo ibu duwe tabungan iki padha celengan karo tabungan. Padha-padha le nyimpen dhuwit niku. Nah, Ngawur ki kok ngawur piye to? Saiki nek celengan karo tabungan kok padha ki piye to? Ya padha kata-katane tabungan celengan iki padha tegese to. Saiki nek bayi tabung, Heeh. apa bayi celengan ngono? Oh iya. Contronge ki maton jebret. Ya ora kon jeblet karang ngono kuwi aja ngomong Aja deng aja ngrembug congor Mas jenenge demistos merongos karo kuwi. Wah, jenengan mboten ngertos to, Mbak Yu. Pripun, Mas? Nah, niku wonten perapatan niku numpak motor dicekel Pak Polisi kok niku. Loh, mergane mboten ngangge helm. Mboten. Mboten ngasta SIM. Mboten. Melanggar lalu lintas. Mboten. Sebabnya napa? Numpak niku lampu abang mandek. Tegar Pak Polisi. Yo selamat malam, SIM-nya. Kenapa Pak? Ya, saya kan nggak melanggar, Anda melanggar. Itu saya masih di belakang marka. Bapak di belakang marka tapi giginya sudah di luar marka, Pak. Jadi lek nglanggar mboten wonten yang nguntune ngoten lho, Pak. Oh, Lek Marwata. Nggih. Kowe melu kono. Lho ya ora iki mek genake ngono ki mulo kudu niki nek Mboten lek jenengane putrane Lek Marwata to. Nggih. Apa enek anak ngelokne bapake merongos ora entuk, enggak boleh itu enggak Lho, sopan. niku mboten tau kula nek ngeneke bapak merongos wedi. Soale niku nek kula ngeneke bapak merongos, kula muni dosa. Muga kula mboten wani ngeneke bapak merongos. Nek kula muni merongos sepisan niku dosane kathah. Kula mboten tau meneng merongos. Wong niku sing golek aku bapak merongos niku. Mboten tau kula bapak merongos iki. Ya Pak ya. Kowe wis ping 6 iki tak edeng le muni merongos. Mbok eteng to, Pak. Njaluk anakmu ora tak blonjo Lho, apa? ya ora ngono kuwi. Niki niku ngaten lho, Pak. Niki asline niku mboten merongos niku. Niki jane niku palsu lho diagem bapak niku untune. Nah, Palsu niki asline niku lho. untune palsu iki. Oh, Palsu asline niku. nembe ngertos niki. Oh, palsu. Nek asline jan wah Tenan nek asline luwih dawa. Kaya ngemut pacul ngono to. enggak aja nesi wong asline niku demes bapak niku. Kita iki lagi ketemu pisan karo kuwi kok kaya gathuk mentang kowe. Lah wong jenenge ditimbali niki aku seneng to silaturahim karo Seneng ya tuku. Iya, Seneng luwih kok nesu to. mek ditembungke seneng. Urung-urung wis nggarap le merongos ya ben merongos malah anugrah. Nggih. Leres. Lho, Nun sewu lho nggih, nun sewu.
Merga Pak D Marwata niki mrongos, akhire barokah dari Allah medun tanpa panjenengan mrongos, mokal iso dadi pelawak yang viral wiwit jaman semono nganti saiki. Niku saestu. Rasa tepuk tangan. Lho wong seneng kok ana tepuk tangan kuwi yang Apa kayak semangat tepuk tangan kok. tepuk tangan ora ngenehi saweran yo percuma. Nggih. Yo kadang penyanyi dan direktur. Dados menika mapan wonten anu Lek, wonten ing pelataran utawi halaman kantor Bakorwil 1 Jawa Timur di Kota Madiun. Hari jadi Provinsi Jawa Timur yang ke-78. Arti tambahi siji. Sapa ngerti nggih persiapan tahun ngarep. Amin, amin. Perlu jaluk DP-ne riyen. Iya. Uga mengajak warga masyarakat pemilu damai dan bermartabat. Nek Madiun wis kena dijagake, ora bakal regegan perkara pemilu. Direwangi regejegan ya sesuk ora dadi apa-apa. Sing penting negarane tentrem, ayem, rakyat utawa masyarakat sejahtera selesai. Bener. Sapa wae sing dadi presiden, sapa wae sing dadi gubernur, sapa wae sing dadi DPR, sing becak ya tetep becak, sing ning sawah tetep ning sawah. Mula aja bengkerengan lah ngoten. Nggih. Benrak sirah ki apa to? Untunge. Nggih to? Nggih, mboten enten untunge rugi awake dhewe niku. Umpama cacat selawase urip ya sing cacat awake dhewe. Sing penting beda pilihan ora masalah, rukun, tetep karo tanggane ya rukun, karo beda kelurahan ya rukun. Dan jane persatuan kesatuan teng Medan niku sampun ketinggalan sakniki dalu niki. Persatuan itu sudah kelihatan di sini, malam ini sudah kelihatan, Pak. Piye? Loh, saya Bapak ngene, Mak kalau Mendesani. Persatuan itu sudah dilihat dari malam ini juga, loh. Ini semuanya bersatu itu semuanya kabeh ndelok dene, ya toh? Oh, kompak tos minore. Madhepe rene. Iya, itu karena persatuan dan kesatuan. Kuwi rene ki arep ndelok tandak kethek. Lho kok tanda ketrek? Tandake kae. Ketreke? Aku. Yo kan kudune telu. Oh, ayo. Kayak Tanda tanda ketrek. ketrek. Ya, anu Kowe asune. Larang lho ki nek asu semene gedene. kan jenengan Daging. Kak jenengan nek asu, coba tak tekoni nek jenengan nek asu. Ya. Umpama ana asu karo kirik. Heeh. Kuwi mlaku-mlaku ning dalan. Heeh. Andelah kirike ketabrak truk. Duer kirike mati. Heeh. Asune iki bapakne ki nesu ra? Nesu nek kuwi Sabar sabar nesu wis dieklaske wae. Wis sabar nek semua gampang gawe meneh. condrongmu ngene piye, Dul? Ngene lho, Pak. Iki ana kirik karo asu mlaku-mlaku ning dalan. Heeh. Ndelahke kan kirik iki ketabrak truk. Lah kuwi bapakne nesu ra? Wae tetep nesu wong kuwi. Sabar to. Wis ora usah dipikir dieklaske wae, esuk gawe meneh ya. Oh iki balare wong loro kuwi asu kabeh to. Ya ndak, aku ndane karo bapak ngene aku kok ngene iki. Nek aku asu ya bapak apa wis? Asu tuwa ya. Kaya elik men ya. Mamang ora pareng. Ora pareng muni ngono. Soale nek jenenge asu ki termasuk kewan sing iso nulungi lho, Pak. Kok iso nulungi? Lah aku mau numpak mobil ning kono kuwi. Heeh. Atret ngono kuwi. Meh nabrak wong karo asune diparkiri kok. Heeh. Hop hop hop. Hop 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 ngene. Oh, kupingmu bosok kuwi. Lho kok bosok to? Ora ana asu kok hop hop hop. Kayak make hop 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 hop. Unine hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Nyuwun ngapunten asune mriko napa mriki to, Pak? Kok sing ngayal mriki? Kok mek tanglet lho niki, Pak. Sing nggawa lakban sapa ya? Ajeng napa? Tak nglak jam cangkeme iki lho. Ya aja niku putra panjenengan kok nyambut gawe kok ya. Ya nyambut gawe nganjur bapakne padake sono. Lho, tegesipun jenengan niku bapak karo anak sing nun sewu ora kena kangge percontohan masyarakat. Nah, Masyarakat kemawon kersa adil lan kersa jujur, kersa damai, bersatu padu nadyanto beda pilihan ora geger. Sampeyan bapak karo anak sak omah wae ora rukun terus piye? Masalahe apa? Kok omah nggo masalah apa? Kuwi keistimewa aku. lho nek niku salah mergo tuntutan ekonomi ya. Heeh. Kepepet. Mula iki jenenge Bakorwil ini balik kene barang ngerti dalam rangka ulang tahun Jawa Timur ke-78. Betul. Ngerti nek cah semene iki hidupnya di bawah garis kemiskinan. Sing sapa wae, Pak? Ya kuwi kae barang kuwi. Mula njuk ditangkap. Ditangkap kok ya mesake. Ya ora jenenge kan malam
Lho iki beda. Bedane? Nek aku ora di bawah garis kemiskinan. Wah, berarti paling sugih iki. Ya ora, aku pas garise kuwi tok. Dadi Padha-padha lera miskin. padha rekoso. Nek kene kan sing penting kan silaturahim karo nguri budaya to, Pak. Wayangan, nyengkuyung ulang tahunnya Jawa Timur. Muga tansaya sukses, tansaya ngrembaka, makmur sak kabehi. Amin. Apalagi menghadapi pemilu meskipun berbeda pandangan tetap satu tujuan untuk persatuan dan kesatuan. Kita mulai dari Jawa Timur menuju ke Indonesia yang bersatu. Amin, amin. Mula kowe karo aku ya bersatu. Nggih. Ojo ndak seneni kae. Kene wayahe ngene iki galak. Oh, galake pripun? Engko arep mbayari anggota iki galak. Ora wae, kula mboten ngurusi ngoten niku. Kanggene kula manajemen niku nggih. Jangan sampai seorang dalang memegang manajemen sendiri ngurusi bayaran, ngurusi jadwal, ngusuri apa jadi anggota kabeh ampun. Ning harus ada yang ditugasi untuk mengurusi semua itu. Klebu jenengan lek Marwata, apa-apa aja dicekel dhewe. Lek dhuwit dicekel dhewe, apa-apa cekel dhewe ngoten niku dadine sampean kok iklim rumah tangga tidak bisa berjalan dengan baik ngoten niku. Ngono. Aku ki ora tak cekel dhewe. Lah terus? Ditransfer kok. Oh iya ditransfer. Anger Kowe modern ya. Wes nek mlebu Republik wis ora iso golek dana kenakalan aku. Ayo. Surya pengalaman. Ayo. Lek gur aku kalah karo Lek Marwata. Wong aku nganti umur semene iki bojoku mung siji Bu Sekesi Rahayu. Lek Marwata, bojone ganti ping 3. Elok urane. Ya aja meri karo wong bagus ngono ki kowe. Sapa sing bagus? Nyong. Loh, ngono iso bagus iki lho sing nyawang sapa ora katarak. Kowe kalah karo bukti kok. Lho, Nyatane kowe pisan. Ha. Aku ping 3 kuwi. Ayo. Ayo. Apa lek ping 3 meneh peng-pengan? Ya kudu didelok dhisik kok iso ping 3 sebabe apa? Yen kanggoku luwih becik siji ning cantik lahir batine, kondang bisa mengangkat harkat martabat suami tinimbang akeh ning nyatane ora apik lho kowe. Ngono. Jane mek wedi karo sing wedok. Pakde, Rumah kamu kuwi. Pakde nyuwun sewu Pakde Marwoto. Nah, iki kancane lawas iki. Iki cilaka iki mekan. Sik buke sih Rene pelok barang. Duduk ayo nyedak iki. Setelah lawas iki. Ayo. Kelingan ta karo Pakde Marwata? Ya kelingan iki Sri Kandi rumangsamu. Heeh. Nek ning panggung nek ngunek-uneke wis ora iso dindek. Bablas wae iki. Nggih. Nggih, nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Sampun presa to? Heeh. Deke ngerti ra? Dek. Bojoku. Dek, Pak De, Oh, bojoku. Deweknya. Heeh. Bojoku ganteng gak, Dek? Ganteng. Lah, mulakno to, Heeh. bojoku ganteng. Tapi takut sama istri. Mula dheweke rawani jenenge wayuh kaya sampean. Aku ora wayuh lho. Lho, jare telu. Telu ki nek telu ki ora bareng, siji ora dadi, siji ora dadi. Dadi ngene lho. Salah persepsi kowe. Sing bener ngene Bu Kesi. Pripun? Ping 3 ora kok garwane 3 ki ora. Siji waleh rabi neh, ngono kuwi lho asline ngono kuwi. Sing dibuah aku ya. Lah ya sing waleh sing wedok ngono kuwi. Sing bojo sing pertama ndek asline sadurunge dipek bapakne ku katarak. Ning bareng melu operasi katarak begitu jernih bareng bapak yo ngejak pegatan. Oh iya, Ngerti Pak. asline kok sale. Nyuwun sewu Pak De Marwoto. Iya, Nduk. Nggih. Saestu dalu menika pahargyan mengeti kaping 78 taun Provinsi Jawa Timur Pak De. Atine jenengan remen mboten Pak De? Ah seneng aku ki gedhe ning Jawa Timur e. Nggih sami kalih kula Pak De. Kula asline Tulungagung Jawa Timur mriku. Tur kula nggih kalih jenengan riyen kan pun nate gathuk. Nalika jaman tumut Pak Anom Surata, kula kan nggih bintang tamu kalih jenengan. Ning jenengan nyuwun sewu riyen guantengi Pak De. Nyuwun sewu riyen niku bagus terus gigike niku lho Pak De. Untune niku riyen mboten merongos kados ngoten niku kok Pak De. Aja kasar-kasar. Merongos piye karo Priya sepuh barang. Offset. Iki jane
keluarga bengkel apa ya, Pak? Piye? Pak esuk sing ngrembug bempere bapak iki lho. Napa jenengan tasik kemutan nalika awake dhewe ketoprakan? Jenengan dadi bapakku to riyen? Oh. Lakon apa ke aku lali? Kuwi lakon anu, Lutung kesarung. kowe mengenekke aku lutunge Oh, ngono. ora iki lutung kesarung, bapakku ora dilutunge. Ora aku dadi bapakne. Bapakne lutung maksudnya. Bapakne Suminten. Oh, Bapakne lutung gundulmu mumet kuwi. Kelingan aku. Sing dadi Mas Brotone nika. Ayo. Aku dadi Suminten apa dadi Cemplok. Cemplok Warsiah? Oh iya. gitu. Kuwi enten tembange lho. Cek piye? Oh, mungkin ditokke niku. Terus kekiterang edan kepayang akale wos kendang keboncang putrane warok guna saja kasmaran mring den Mas Subrata aduh Suminten mbok ngelingi jodoh ana ngarasane Gusti Cemplok Warsiah wos pinasti pinundhut mantu Kanjeng Dipati. Iki Dipati kono Bupati. Saomah ora Ah, kompak. burine padha kok, burine pati kabeh kok, patare dipati ayo padha kompak. Pati iki tegese beda-beda. Betul beda ora? Pati iki teges ratu iso. Oh. Raja Pati. Aku raja Pati iki tegese nyalahi kodrate Gusti Allah nek cara Jawa. Pati gandum ya. Wong, Pati gandum ya. Pati cedak njuwana ya ana, gandum ngebyuki kowe kuwi kok. Nek iki pancen digdaya tenan. Piye digdayane, Piye? Suarane Apik, Pak. apik. Sip. Aneh kae ora wedi. Lah ngapa? Niki kok mboten ngomong ke sampean, Bro. Nudinge ning aku aja mulah malih. Nudinge ning aku mau kok. Mboten. Lah, Wong kae ngoten kok kula. lah ya kuwi arahe lak ning aku kuwi. Rada menggok ngeten sithik. Oh, sampean urung sampean iki GR kepo ya. Kepo. Waduh, Kyai Lawas ngerti kepo barang mbok gesi kuwi. Angel iki dikandani kowe. Kepo. Kepo ki cabang olahraga kepo apa? Kempo. Kepo lho nggo keramas. Sampo. Sampo ki nek pampit sampung. Sampo ki sing nggo joget kae lho nganggo Campur. Sampur ki tahu. Tahu Campur. campur. Campur ki mbokmu. Oh ya karo aku ding. Aku lali. Iki ceritane sampean dadi Cempluk Warsiah. Suminten kae. Kok sik dikandani karo bapake Cempluk. Nah, ngono kuwi. Supaya wanita sing apike kepiye men dituturi karo Pak D Marwata. Ayo coba kaya apa? Duduk, duduk. Blo, Dalem Bapak. wis krungu krabar durung, Blo? Ento. Jajali. Bapak Wah. kok gilani. Ana isine lombok. warok kene ketoprak ngono kuwi takono piyai kene. Ora ana kok warok watu ditutupi. Ngono ora ana. Wis krungu durung, Bro? Dereng Bapak, wonten menapa? Yen Kanjeng Adipati galek dibyongali. Nggih. Iki ngarepke supaya kowe dadi mantu. Kula badhe dipun Iki Suminten apa Cempluk lek mundhapuk sing jelas. Cempluk. Oh, Cempluk. Aku cempluk, Pak. Heeh. Arep didhaup karo Den Mas Subata. Kula Rama. Ayo apa mbokmu? Kiyaine bagus, alus, pendidikane dhuwur. Toprak pendidikan barang ya. Sing komunikatif bahasane. Iya, modern kok ya. Heeh. Kaya bakul es to kan.
Dodokane iki lho. Tok-tok. Bapak, mindah boyo senenge atiku. Yen aku iso dhaup karo Den Mas Broto ya, Bapak. Ning pitakoniku, Bapak. Bapak, apa ora salah? Atase Mas Broto kuwi putra priyayi, putra Dipati. Kok mung trima karo cemplok sing mung anake wong angon ngono lho, Bapak. Wong arep kaya sampean niku lho, Bapak. Apa ya digelem to, Bapak? Bapak. Ibu. Warok apa perkudur. Wong senajan kuwi putrane Ngadipati, Blok. Nggih. Tok. Urung. Karo omong dikeprak. Cangkeme wis dikongkang ora sida diomongke. Senajan kuwi putrane Ngadipati. Ning rak ya menungso. Menungso ki iso tresna kuwi ora bisa ngaran. Kau wis modar ketoprake. Bapak, Hei, durung apa-apa jenengan pun sedo riyen, Bapak. akeh dikeprak terus kenjeran ngomong kapan? Men greget. Greget ya ora ngono, urung tekan klimak kok. Lah kudune piye kudune? Engko nek gelem apa ora? Oh, wis gelem apa ora lagi tutuk. Heeh. Ya wis siap. Ayo Bapak, tak tangekne Bapak. Monggo. Aku tak tangi dhewe aja kok tangeke. Aku sing ngomong. Dadi gelem ora gelem kowe tetep kudu nglakoni. Yo melu dalang neng lames kono wae yo. Napa kok melu kata? Iki ditotak-totok. Bosek jelen nek ngomong gelem apa ora aku muni. Lho wis muni lho ki mau. Kurang getak suarane. Endinge nek getake lagi ditutuk ngono ki. Gelem ora ngono tak diket. Kowe wae. Hah? Kowe wae. Aku sing asli Mataram genah apik ngentongi. Lek ya lek. Aku contohno ben iso. Nah. Sing apik. Ya. Piye kok waleke? Aku tak kempit neng kono. Iki nganggo iki regi wae ya. Regi. Kaya regi. Nah. Sesarengan pinanggih malih kalian ketoprak Mataram. Mendhet irairan suminten edan. Soi. Ora, jimatku iki anakmu. Kok capek anakmu? Ganti to. Anakku. Kowe Subroto wae apik kowe. Rada dhuwur kaya turis. Turis. Aku dadi Subroto seneng karo iki. Heeh. Mungkin aku debat seneng dalange piye? Iki Lah gur drama kok bebas no Iki- bebas. Aku nyok khilaf e. Ngono nek khilaf? Oh terus nih sapa ku? Wah, aku ora dijak dalang. Weh, sesuk nek butuh arep kilaf tak golekke. ono. Gelem aku gelem. Mbah Wongso. Wah, aku karo Mbah Wongso telung dina wis mati aku. Kok mati? Ame ngombe asi kadaluwarsa ya. Wis Kula kaya- Mas Brotone panggah bojoku. Aku mau lara bojoku dhewe. Wah, ayo kowe. Lek karo bojone iki arep nyapa-nyapai bebas. Bebas, ayo. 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 Ayo gawe lawuh. Ya wis lek ngono ngene dapukane aku dadi apa? Broto. Broto. Kowe dadi cempluk. Cempluk. Heeh, sampean dadi Surabangsat. Heeh. Halo. Sampean dingklik ya. Apa? Dingklik kursi. Lho kan jenenge wong pacaran perlu kursi. Iya.
Sampe dadi kursi pantai. Piye iki ora? Seneng aku nek pantai. Oh, lah ngopo? Hale nganggo pakaian do minim-minim kae. Iya. Aku wit. Hah? Wit. Kaya India kae, wit nek jangan-jangan ngubeng nang wit ngono. Oh iya, heeh bener. Aku ngerti po wit ki ngarepe ngendi. Ya ora nek ngarepe kok ya ora jelas wong rayi ra duwe kok ya. Ngarepe ngendi? Sing duyuhi kuwi mburine. Kok iso? Ha ya nek kowe nguyuh ning ndi? Ning mburi wit, dadi ngarepke sewalike kono. Ora ana aku nang ngarep wit ora ana. Aku ku nang mburi wit. Ayo, kowe. Monggo Kang Mas Broto. Coba rene wong ayu cempluk warsiah katresnanku. Kono ae. Lagi apa wae iki mau wong ayu? Injih Kang Mas Broto, niki wau kula kalih Kanjeng Rama niku dipun kengken umbah-umbah wonten lepen mriku. Kok ngono apa? Umbah-umbah. Umbah-umbah sabune wangi, tiwas munggah anake tangi. Kapal keruk tarine kenceng. Terus Mripate ngantuk kapale pedhot. Umbah-umbah nganggo siwur. Apa? Tiwas munggah gulane dhuwur. nadyan kaya ngapa lan kepiye cempluk? Katresnanku isih bakal tumuju marang sliramu nganti sak kukuting umurku. Dasare kowe wong wadon sing ayu, lahir kandas tekan batine pisan. Setya bekti marang calon guru laki ya kuwi sing tak goleki. Wis ora bakal mangkro tinggal. Yen karo cempluk aku bener-bener tresna. Yen karo bapakmu nek bapakmu wujude kaya super tetra ki piye? Napa nggih Kang Mas Broto? Iya. Yen karo kowe aku seneng, yen karo bapakmu aku gila cempluk. Dek ben kuliahe ning kesehatan po. Lah ngopo? Kok ngerti super tetra barang iki? Aja nesu kuwi. Ora metakon, merunut. Ning biasane iki bapak Nadyanto ora bagus, sok-sok iki putrane ayu-ayu ngono ya akeh lho ngono. Iya mergo tanggane ayu-ayu. Lah hubungane apa? Ya reko-reko wae kamu. Blok. Dalem Bapak. Apa to Pak mbok bengok-bengok ngono lho sampean ki ning ngarepe Mas Broto lho iki. Ah Subroto kaya ora ndek tata krama. Subrata ora Asubrata. Asu barang. Ane rasa diko. Anak Adipati e. Ora nganggo Subroto. Kaya neranyak nyandak sak luring tenggak. Jurne aku dipadake super tetra iki karepe piye? Mongko super tetra iki ming cilik semene iki. Gawene me diunta. Nggih Rama, ning panjenengan sabar. Panjenengan niku kan warok. Warok sing duweni napa niku? Lho pecut sing gowedhe niku. Kolor. Nggih, niku mengke yen Mas Broto nakal utawi mboten sopan kirang tata kalih panjenengan, mengke panjenengan agak-agake pecut ngoten mesti tartamtu badhe wedi ngoten lho Rama. Tak jangkae saiki kuwi. Oh, aja, kula tresna kalih Mas Broto. Sampun Rama, sampun. Nek iki ketoke tenan iki. Lah ngopo? Ya karang garwane kok ya rentek tenan. Kuwi gawe lawuh. Heeh. Le gawe neng kene. Heeh. Le mangan ku neng omah. Dadi le bal-balan pemanasan ning kene kok le main ning lapangan. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye cempluk aku wis kangen karo swaramu. Kejaba kowe sulistya ing warna nanging swaramu prasasat kaya mutiara. Tenane. Supaya bisa nglipur rasaning atiku lan bisa gawe maremi wong tuamu. Ripalungguhan iki kowe nembanga muga-muga anggonku besok omah-omah bisa antuk wahyune jodoh lan aku kelawan kowe tansah ndedonga marang purbane Gusti muga-muga wong tuamu uga diparingi lepas parane jembar kubure. Kleru ya Lek ya. Kleru ya. Wis bener kuwi apik. Sing ndongakne sing bener piye to? Ayo omah kurang sithik. Piye? Mugi husnul khotimah. Wong bapane aja ngake maragake. Wene ana tembang utawa gending sing dadi karmane
Den Masuk. Iki sopo? Oh. Tarani Sabto Palonaya Genggo. Lakone opo? Derek si Broto. Nggih. Mas Broto, aku tak nembang ya Mas Broto. Iya, mara kaget tindak napa ngayu. Nembang langgame maratuaku. Judule Sesideman. Lho, Ning yen aku engko nembang, suaraku aja mbok banding-bandingke karo Sinden Ngayogyakarta sing saka Sulawesi sing jenenge Elisa Orkarus ya. Oi. wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Ning atiku kuwi sengkring-sengkring. Aku sekelingan mengko nyuwun sewu Bapak Ibu. Tanggal 20 November ki awake dhewe tanggapan ning hari jadi Kabupaten Tulungagung. Lah ngopo? Kok atiku kok senut-senut saja ora ikhlas ku ya. Sebabe? Bintang tamune Elisa. Tak mesti kowe engko ketemu karo Elisa terus manas-manasi ati ngono ka lho. Anyel aku. Terus aku nyunggi kompor. Oh sing to, lek awake dhewe tukaran sing senengi lek Marwata. Ora yo. Lah kok joget ki mau kok? Apa nek seneng nek susah entuk joget. Ya lek sing jenenge joget ngono jenenge seneng. Boten seneng niki, boten seneng. Ning bersyukur ngoten tegese. Tunggale. Mas Broto, Apa? ngono kok sampean ngaku setia karo aku. Apa? Aku iki maca chattinganmu tanpa sengaja kuwi buka SMS, buka WhatsApp. Endi lho kuwi? Lek chattingan Lah kuwi lho ora duwe kontake wong wedok ngendi ora duwe lho. Wis, Isine gur gembut Pak Ji, Pak Nur lho. Wis urusan keluarga dhewe sampean ya bali. Allah gombal amoh aku ngerti nglimpe aku ning ya sak terima-terimake. Abot-abote dadi Lek kene lho kene gabung kene. Iki rembukane internal partai. Jadi aku ora melu cawe-cawe. Lho sampean sebagai sesepuh ya nengahi nuturi ngono. Kandhanono kuwi. Aja kaya ngono. Aja entuk cemburu lek. Lho cemburu ya entuk to wong tresno kok entuk cemburu. Lek kliwat ki lho ora oleh. Lho, jangan cemburu buta. Nah, kuwi. Ngono lho. Kudu ana fakta. Nek nang pengadilan ini dua bukti minimal sudah bisa diajukan ke pengadilan. Apal Pak De, pun ping 3 nggih jenengan. Sopo? Jenengan. Diukuh. Ngawure ping 6 no. Wah, malah akeh. Napa mawon niku kasuse? 2 buk. 378. Napa niku? Penipuan. Tukang ngapusi, Jon. 351. Apa kuwi? Penganiayaan. Sing terakhir 338. kasusnya kuwi pembunuhan. Mateni sapa? Sentir. Disebul gunane kuwi. Ya coba nembang men dimatne karo Marwata. Ya unek-uneke ditokke sik ora apa-apa no. Nggih. Pun mengke tanggal 20 kula ketemu bledos pendeke iki. Hus, iki YouTuber ngapa sih? Seneng kamu golek konten ya? Seneng kamu golek konten terus manas-manasi aku karo bojoku. Akhirnya gosipnya ning ndi-ndi. Ya kamu itu yang bikin aku meledos karena di YouTube mesti mbok blow up, mesti mbok panas-panasi. Wah, Bukesi ngamuk gara-gara Elisa ya ta. Tahu aja. Enek judul sing anyelke enek Bukesi. Pripun? Ketika Elisa mesra dengan Ki Cahyo, Bukesi nyunggi kompor. Coba ngono iki sampean entuk duit akeh aku ora entuk apa-apa. Jenengku dadi hancur karo bojoku. Engko tak kei. Pripun? Duit. Tak kei to. Aja semelang. Tak wenehi. Nggih. Nganti kaya Pak D wong tipis. Kene. Nyuwun ya ngoten. Jilih ditisik kene ngene. Loh, lah mulek ae ngono. Ayo. Apa karyane Mbah Sukron? Ayo. Langgam Sesideman. Iki dadi paweling mula yen sampean wis setia karo aku, mengikat janji suci dalam pernikahan suci, disekseni karo Gusti Allah lan wong akeh sing nalika semono kuwi rewang, becek. Mula iki Sesideman kuwi minangka sasmita lan paweling aja sampe sampean dadi wong lanang sing senengane Sesideman. Ngoten niku pesan morale Bapak Ibu. iki arep nembang dadak anggo sambutan barang to didobang. Ya bene ta. Lah ning ngoten niku perlu diluruske lho Bukesi. Lek ora dikira tenanan wong awake kan mung drama. Terus ya awake dhewe lak ya omah-omah wis pirang tahun to? 14 tahun. 14 tahun. Kudune lak lagak lagon lagianku sampean lak ya hafal. Watakku piye sampean lak ya titen. Elek-elek aku ya anak kaji, anak mubalek, anak dalang, ya to. Terus sampean mesti ngerti to, kapan aku njaraki wong wedok liya yen nenek sampean ra tau Bukesi yakin. Adalah. Aku ya mek omong ya, Nduk. Kesi. Dalem. Aku mek omong. Apa? Nggih, pripun Pak? Awakmu mah-mah karo Subroto sepirang tahun? 14 tahun, Dik.
Aku kuwi duwe anak 5 Nggih. ya bubar kok. Ora ukuran 14 tahun karo 28 tahun. Ning iki aku nek kae. Tegese sampean ndongakne aku ndak bubar ngono. Nek ndongake niku intonasine piye? Oh muga-muga bubar. Aku ngomongke kahananku dhewe. Nek aku ngene dadi ora kena ukuran tahun. Kasetyan sing tulus. Wah, tandes ing ati. Waduh. Gampang kok carane nganyarke tresno ki gampang. Pripun Pak De? Waton kowe kelingan rikala dhisik yang-yangan. Nggih. Insyaallah bakal kenceng meneh. Niku lek kula pasti kenceng. Sing sok angel iki wong lanang ya Pak De, dalang ngerti to? Ya ini sudah istilahnya umum, rahasia umum. Dalang iku mesti Wis rasa kenceng ngono. Dalang reso kenceng Mesti rapi piye? ping pira ngono Kamu kuwi. jare kenceng. Iya Pak De ya. Aku nek nggonku Lek ya kula aku. setia, pasti insyaallah setia. Ya. Ning dheke sing ra kuat coba. Contoh Bapak Ibu. Apa Iki nek? wae nek Dek Hana. Dek Hana sing ndi to aku ora Iki ngerti. lho Mas. Dek Hana lho. Wah, iki jenenge Hana to? Masalah aku ora apal. Sik ta, Ngertiku Hana iki sing nomor 2 kon njaba kae. Ayo. Hananging. Sik. Rungokno. Aku masane ndak krungu. Piye? Sore mau Bagong, aku ya ngrungokne lho debate Bagong. Iki peh enek Sinden Ayu anyar irunge Mbah Ngiri diakoni dadi bojone Bagong. Ngono ki padha karo Sasmita, Bagong ki mbok padake awakmu, ngono to? Sing mandane lho sapa Bagong ya Bagong, Dalang ya Dalang, mergo Dalang mewakili berbagai wayang. Alah gombal amu aku Lho, ora. ning ngene lho, iki jenenge Hana to? Heeh. Hana sing sampeyan saiki Hana to? Dek Hana. Lho, sing penting lek atine Hana piye aku piye. Jadi paton atiku bersih, artine Hana bersih, ya ora masalah. Nek nganti dhek nggodho aku, ya mbuh kuwi kok. Napa Pak Den iki? 8 juta we. Malah didol. Bener bali rati sak. Iki jane acara wayang kok infotainment to iki, Pak. Ayo ora apa-apa. Iki nembang sing tak Nggih, engko nembang riyen, Pak nggih. D sing melu memuji supaya kocat atut runtut pendo mimi lan mintuna. Nggih Pak De, amin. Jamin. Bisa mlebokne apa ora kuwi angel men to kuwi. Tulung Hana lebokno nah. Wah. Aku mah ya urus. Ternyata wong tua yang ngerti cah wedok ayu. Tak pikir sing seneng wong wedok ayu, ngerti wong wedok ayu ki lek wong lanang sing enom-enom. Bae wong tuwek-tuwek kaya jenengane nggih ngiyik mripate ngerti sinden ya, mlongo ya. Aku ki wong normal ya, Nduk. Wong lanang kuwi paling konsisten. Nggih. Nek wong wedok beda. Pripun? Isih remaja golek sing ganteng. Nggih, So no. nek setengah umur golek sing apa mapan. Nggih. Engko nek wis tuwa golek sing rada cukup kanggo masa depan. Nek wong wedok pilihane ana telu. Nek wong lanang ki siji pilihane. Pripun? Enom milih sing ayu, engko dewasa milih sing ayu, tekan tuwa ya milih sing ayu. Konsisten wong lanang ki. Waduh. Ora percaya? Takono kae. Lah iya. Takono ndang. Ya pancen. Pripun? Apa bener Pak kaya ngono kuwi? Gak. Aku tetep milih sampean lah aku. Lumayan jagat kurang tetep sampean sing tak tresnani Bu Kesi. Iya. Percaya aku, percaya. Jadi ngene ya Pak ya, ngene Pak. Iki sampean kan bakal milih aku selamanya. Iki yo disekseni karo masyarakat. Kan mau apa nggak diseksekne ae ora. Loh, ora kan ngene. Jadi masyarakat Medeni. Gak aku ngono ya aku. Oh, wedi to, padahal dhek arep pengen karo Hana. Wes nembang-nembang. Iya. Tukaran tenan niku. Kok tukaran tenan aku. Aja. Lombok saiki sing riwit ki 90 sekilo. Tok sambelke tekan omah. Karyane Mbak Sukron apa? Karyanipun Mbah Sukron Langgam Sesideman. Monggo. Wiwitane anderek sang bekek priya bagus kang olah budaya
saking Bapak Sri Harmoyo Sencaki. Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi tuwin Bu Kesi sak keluarga mugi tansah sami sehat bagya mulya sedayanipun. Nggih, matur nuwun. Lanjut, Bu. Sugeng dalu Bapak Cahya Kuntadi saking Klecorejo siap monitor saking Bapak Haji Daryono. Nggih. Mangga. Swara kurang permana ning wasis nano angung krom marang bendara tiasu les tia pijar ngincangake alis masuk terus tresno sasideman
saking Pak Marsono Pilang Kenceng nderek mirsani wonten ing lokasi. Wah, Pak Edian iki. Sembah nuwun Pak Marsono. Ugi dumateng Pak Waris Sugiono Tebih saking Surabaya kepareng merapat wonten ing Madiun. Wih, sembah nuwun. Nah. Ya, Bu. Urip ana kutake Wanda Mara saking Jogorogo Ngawi. Sembah nuwun Bu Kesi karo Genduk Wanda Mara. Sami-sami Pak Dalang, ini saderenge kula mengker badhe matur. Ya piye? Kangge para YouTuber kula mau mung guyon. Aja tinggetan lho ya, kita tetap teman. Nggih, matur suwun. Karena Anda, karena panjenengan semua kami menjadi up dan terkenal. Matur nuwun. Lho Pak De. Ya wis, ya karang ngake ketoke kudu nganggo padu barang ngono. Men suasanane regeng kok ya, Nduk. Ora masalah. Nggih. Iki nang omah ora usah dibujuk-bujuk. Sing penting intine kabeh iki akur. Akur aku anake papat wis ngono. Sapa? Kasih ku. Lah iya nggih. Kanugrahan saking Gusti ngoten niku. Tresno tenan nek. Nggih. Tur ngeten Pak De Marwata. Iya. Wonten tembang lawas ingkang magepokan kalian ajak-ajak dumateng kerukunan tumrapipun warga masyarakat Madiun. Angkitane Niku
kula mboten mangertos. Ning menika tembang lawas sok-sok niku dipun kumandangaken malah asring Mbah Kirun menika ingkang nembangaken. Panas-panas mlaku mburine mengkono Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. Lah iki. Ya kuwi ciri khas. Kuwi keremenane beliau Pak Panglima. Pak Yudha Margono isih apal. Nggih. Nggih ngurmati Mbak Hana Mang Jumeneng kalih Mbah Marwata. Ayo coba kaya apa. Yo panas-panas mlaku. Dados. Ora apa-apa karo Simbah. Sugeng dalu genduk Hana Loka nggih. Sugeng dalu Pak Yaya. Pripun? Pak Yaya. Wah, malah kita tuwek nah kalian. Kula ajrih mengke nek Mas Yaya ngaten. Ayo. Ora apa-apa bebas bae. Santai, Nduk, santai. Ora apa-apa Bukes sih enggak bakal nesu kok, Nduk. Tenang. Aman, Hana. Berarti nggih kula niki. Garapen ora apa-apa, Bapak. Nyat senengane dhewe jamune wong wedok ayu-ayu. Ben awet enom ngono lho, Nduk. Lah aku wis kulino, kuwi lho Mbah Marwata kuwi lho sing ngerutuk jamu. Diplayoke sing tuwek njuran golek slamete dhewe. Ketoke masalah saya dawa iki ketoke. Ketoke ning mburi ngomong rindhik ning gegerku kaya anget kae. Kaya panis. Samene piro? Priki lho, Mbah. Lah priki. Ayo seneng karo le tuwa le nom. Kagem jampi saya. Nek kae jare Mbah, jamune dalang iki golek sing awake ngene-ngene iki ya nak. Mbah. Lek jamune dagelan apa? Duit padha yo kak. Mbah. Wingi janjine Alphard setunggal nika pripun, Mbah? Apa? Janjine nika lho. Oh iya, Alphard setunggal nika pripun? ora Alphard kae. Napa? Alfa. Alfa Maret. Rodo loro kuwi lho. Alfa 1, Alfa 2. Mbok sing sembodo lek pancen janjeni karo bocah. Niki Ora. wingi janjeni lho, Pak. Lah iya to. Sok-sok lali langsung. Heeh to. Nggih. Iki aku tok tuntan-tuntun ngalor ngidul iku mangsamu. Apa wis ora iso mlaku ngono kok? Perbuatan saged obah ngoten. Isih. Wong lanang kok. Nggih, wonten dawuh Pak Yaya. Nggih matur nuwun kepareng gabung wonten ing Madangkara Mbak Hana. Muga-muga ora kapok. Aja ngundang Pak, engko ndak ketok tuwa. Lah pripun? Apa? Aa. Heeh, arep ee. Nggih niki nderek magang nggih, Pak. Nggih, Teng magang. Madangkara niki baru pertama kali. Oh, nderek beliau. Nggih. Ya wis, muga-muga iso terus sinau neng kene. Nggih. Wong yagane ya nom-nom barang iki. Terus ngapa lek nom-nom? Mek ngandhake kok kula ya ora apa. Lho tegese iki level untuk berbicara itu karo sing nom-nom. Aja neranyak karo dalange, njur rembukan karo dalange rasah. Nggih. Enggak boleh ya. Enggak boleh. Boten pareng. Ram, mburine ana wil katak sini. Wil katraksi wi. Lambene. Iya. Ngene Nduk Hana. Nggih. Iki lah dalam rangka hari jadi Jawa Timur. Mongko Jawa Timur ki jembar dan budayanya sangat beraneka ragam. Langsung tak jujukne Jawa Timur sing wetan dhewe. Waduh, napa? Banyuwangi. Ya.
Wah, nggih. Saiki sampean mang nembang cara Banyuwangen. Nggih. Asline ngendi to, Nduk? Kula Wonogokil. Apa? Wonogokil. Wonogokir. Wonogiri. Ya nenek ngomong ki aja tok-tok ngene kaya aku wedi enak ngono. Gen jaga jarak niki lho. Lah ya aku nek kena untuku iki aset nasional ya. Waduh. Ana iki iso dadi poman, iso dadi Iso to mbok mik nek kena kono ki entuk. Wonogokil. Wonogiri. Pun bawani mboten. Yo iya dikompliti. Bawani kompliti. Mai bawa ya, Nduk? Nggih. Nah, ya. Coba. Membiat mayon heman suarane gandeng belamyangan. Diapik-apikke lho, Nduk, mau ditenggani kalian Mas Dalang Yogi Bagong. Nah, iku daleme mboten tebih keng mriki. Ingkang pundi piyayinipun? Loh, angger enten piyai gagah gedhe ndek. Lah niku Mas Bagong. Angger tok sawang rupane kaya ciyu ya kuwi. Menika dalang saking Jalan Perintis Kemerdekaan. Nggih. Aset wonten ing Kota Madiun. Nggih niku. Wis cek ndagel karo putune. Anake kae. Oh, anake to kae. Anake. Oh. Kita le nuwekke jenengan ora. Dek Diah niku nggih dalang nggih, Pak. Sinten? Dek Diah. Oh iya, Nduk Ayu to. Jas, Iya. nggih. Dalang berprestasi terus adine nemene si apa Danang ya hebat ya apik kabeh. Jos. Ya Madiun no. Pamerno Nduk suaramu Nduk. Sapa ngerti sok dijak karo Mas Bagong. Iya. Mancing. Nyeram bayi Nuswantara apa digodha to Pak De? Mboten ngoten niku. Niki teng Pengakraban. bis wau lho, teng bis wau niku lho. Bola bali mandek, noleh, bali melih mandek, noleh melih. Nggih ya, waleh to mosok nggodha tuti ae terus. Nggodha jenengan barang nggih. Kowe rumangsa geganggu kowe. Nggih. Kowe rumangsa geganggu. Nggih. Meneng. Pripun? Mbok aku dikandhani nek ngono iki. Wah malah. Menika Genduk Hana menika ya putra dalang lho Pak Dimarwata. Iki. Putra saking Ki Dalang Widodo Wilis kalian Mbak Giati. Kowe putrane Mas Pito. Tanggane wingan. Ning tanggane. Oh, Tanggane ta. Tonggo. Oh, ngapusi niku putrane Tangga Pak Wilis. kamar. Iki lho dikene mau bola-bali lo ngomong cedak-cedak terus. Kayak main trompet enduran. Ya, Mbak. Banyu wangi kulon kenang wetan segara lan kidal alas
ana sing dinina bubuke lho. Pundi? Ana sing dinina bubuke. Iki menikmati dengan indahnya ini. Lho niku kakang kula lho Mas. Oh, nggih napa? Daleme Ponorogo, Oh, tebih kok- saking mriko nusul mriki. Lho, Ora, saya tak- ngawur. Ngawur. Manusa sing ngono aja. Suspensine pancen enak. Nggih. Kita. Suspensi. Per. Per. Pire swara Vibrasi. Kuwi ciri khas saka Banyuwangi. Banyuwangi. Blambangan Banyuwangi ngono kuwi. Ayo padha ndelok sinden. Dalam miangan dalam miangan Awas. aja takon tanah Indian gumelyaring Ya. Taman Sari Nuswantara. Bacutnya napa Mbak Ana? Gerajakan Banyuwangi, Pak. Nggih, Gerajakan Banyuwangi. Wah, bintang tamune ngerokok malan. Biayi sepuh ben leren dhisik. Ben ngemanne sinden. Nah ya. Wah, pun Ngerok. bangkit. Ayo Meninggal. olahraga bengi iki kalorine metune double, kolesterol bablas. Nah, bener. Trigliserid bablas. Heeh. Nyawane. Malan ya tetep panjang umur sehat Amin. walafiat. Amin. Jenengan saripun dadi sesepuh Ngayogyakarta lho. Nggih, amin. Nggih. Iki dasare ya wis tuwa tenan. Mboten pun yuswa pinten? 7 Masalah kok akeh men umure. Niki tesih kurang Jan. Kula rada kemaruk nek nggon umur. Kira-kira tekan kapan niku, Gen? Napa? Sik tambah melih sih. Kowe kudune bersyukur. Kowe ndonga muga-muga aku sesuk iso kaya Mbah Hoto. Nggih. Nyuwun pangestunipun nggih, Mbak. Amin, amin. Kuliahipun lancar. Amin, amin. Gaweane nggih, karire cemerlang nggih, Mbak. Iki sing kambung tanganmu dhewe kok aku. Nek kaya Mbah Oto engko bengese boros ngono. Lah iso. Aku ini jembar Mbah Oto iki. Ah, Monggo. Rezekine. Jembar yo nggo futsal kira-kira. Monggo dipun aturaken Gerajakan Banyuwangi Hana Loka. Oke. Gerajakan Banyuwangi
Sabar Rin, sabar. Kakange dalange nesu. Matur nuwun, wah jan elak tenan, seger tenan. Kreasine bocah saiki ngoten niku lho to. Wah, karang kabehane nuting jaman kelakone. Nggih. Nek jenengan lho sik iso ngimbangi to ngono kuwi sian. Nggih titik-titik. Nggih. Napas aman to napas? Wah, aman. Wah, nggih syukur. Oh, kula niku melu MMA. Waduh. Nggih. Luar biasa jan elak tenan. Niku napa tegese? Mangan melu apa anane. Lagi mila saking menika, nggih. Menika ugi wonten nawala setunggal melih, Leoto, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mbah No Kulit. Dinteni karo Pak Bak iki. Petung Rejo Untara Nadi Magetan. Ngersakaken gendeng pepeleng kalian lali janjine. Kagem HUT Provinsi Jawa Timur. Kula aturaken dhumateng Ki Cahya Kuntadi, Pak Saipul, Pak Guru Prayit kalian Pak Sun mboten katalumpen Mbah Gunung. Sugeng midhangetaken. Niki langganan Mbah niki. Mbah No Kulit luar biasa. Pun ping pinten nanggap? Napa? Lho kok nanggap? Kirim layang. Oh, mboten nek langganan. Oh, Karang Tresna Budaya niku ora sepuh ora enom. Leres nggih. Nek pun tresna karo budayane dhewe ning ndi-ndi tetep dikerjan. Dawuh leres nggih, nggih. Mila saking menika gandeng kala winginane menika malah mboten sempat kula waos layangipun mila niki kula ijoli Mbah No Kulit. Kula pinangkane ingkang lali janjine rumiyin. Coba rada diakehi iki. Genduk Dian, Nazwa dan juga Mbak Tri Hastuti. Ayo.
Ayo Nyedak sinomane. lek oto, ngroyok lek oto. Ayo sinomane kon munggah sisan. Ora Sopo? ya. Ayo, Nduk. Nggih. Ku tak tang tak ndang tang tang. Oh ye. Wiwit saka Mbak Dian ucapkan selamat sukses untuk Jawa Timur yang ulang tahun. Putra daerah Pilang Kenceng, ayo. Berkarate sambil berkumur-kumur. Cakep. Selamat HUT untuk Provinsi Jawa Timur. Elah, jas, cerdas. Ya ngono kuwi sinten iki hebat, ngono kuwi pinter. Nah. Selanjutnya terus Mbak Nazwa apa? Berkarate dengan Lek Oto, ndang. Apa? Nggih, selamat dan sukses untuk Provinsi Jawa Timur. Nggih. Semoga berkah dan Ora duwe parikan Makin apa ngono? makmur. Parikan. Oh. Lah ngerti ngono tak gekne mau ora. pripun? Nganjuk Pilang Kenceng, Nganjuk Motone ngantuk. utile bodong. nah, mboten nyambung niku. Ora nyambung ya salah aku, maaf ora ya. Mbak Trihastuti, ayo. Boleh tentang pemilu damai juga boleh. Ya. Selamat malam semuanya, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dereng ngantuk nggih, Pak? Hanje sakmenika badhe ngaturaken selamat ulang tahun untuk Provinsi Jawa Timur. Semoga Jawa Timur semakin jaya, makmur, ayam tentrem, gemah ripah, loh jinawi, murah sandang pangan. Amin. Tuwek ya kemayu. Yo ben apik lho Yan ki mau. Kowe asline ora iso kaya aku to, Din. Asline kowe ora iso kaya aku to. Iya. Lah asline ngono, terus aku mbok cemes. Ora sampeyan jenenge tuwek apa ABG? Aku Heeh. setengah tua. Ora ABG. Malah Atas setengah bawah ABG. gondrong. Apa? Sik tak urus siapa Yoyo. Apa? Iki awet banget jak sepelan. ABG artinya apa? Atas bawah gondrong. Kita wis ngerti gapo iki. Sing bener ki anak baru gede ngono kuwi. Ora kok perkara umure, ning cita-citane gedhe anggene ndadekake Jawa Timur misuwur. Kuwi. Lah gitu. Makmur. Ayo lek ora tak tutupi bahaya iki. Lah niku nganu lho, dia niku kadang-kadang wong niku rada kecrek lho, Pak. Ah iya. Nek ora direm ngoten niku iso teko ndi-ndi blusuk-blusuk wong garapane napa niku gapuk ngoten niku. Ongel ditata. Iya. Penting kan digarap sampeyan ora tau digarap karo bojomu. Lah Eh, iki Sangat. sinden Iki kabeh. Pak Danrem Pak. mboten rawuh nggih? Eh? Pak Danrem. Pak Dandem. Nggih. Mboten rawuh. Mboten. Mboten. Yo iki dipinangkani lali janjine bertiga, ayo. Sing apik, sing kompak, ayo. Sing apa ki jenenge sing bisa nyenengake warga masyarakat, ya khusus ing Madiun lan ugi yang kepareng monitor lumantar streaming. Ya. Bertiga, ayo. Lali janjine. Hoye. Monggo Mbah Nom Kulit Magetan Sugeng Laras. Rehan Irawan monggo Wonogiri.
Trio Madangkara. Lek Marwata nggih. Nggih. Menika kepeksa damar mancung kacupet rumiyin. Nggih. Amargi wayang mliginipun ing Laladan Medion menika telung perkara kudu kecakup. Antawisipun Lucon, lagon kalian lakon. sip niku. Mangke pinanggih melih wonten gara-gara nggih nggih.